kok korek kate rokokan. Ndolek bojo aja milih wong sing ganteng, masih lelek pokoke gak nabokan. Soge miskin gak kenek gawe ukuran. Sawo mateng male abang duwe bojo ganteng, melok nyauri utang. Sing gak mampu gak perlu gopoh, pokoke duwe semangat sing anu.
di pinggir jalan omong-omongan bareng sepi wong ngajak kecupan cup-cup bibir dikecup wong dikecup kok meneng ae cup-cup sampe kecakot seminggu sik cekot-cekot baru budi lodrok Surabaya ayo nyawiji bangun negara. Wes, Boy, akeh wong ayem gak kaya kon ayeme. Tapi kok iso ngomongi aku ayem iku sih Caca. lho, Ayem kuwi teko apa sih? wong nek gak ayem gak iso ngedung-ngedung. Oh, Anane iso ngedung-ngedung mergo pikirmu ayem. Tur Iya. seger waras. Ayem ya tentrem, Hmm. tapi akeh wong gunem. Oh, gunem ya gak nemen-nemen gak apa-apa. Tapi nek kanggone aku lho, Apa? kurang lengkap kiranya kalau belum ada gendingnya yang betul-betul bisa menyayat hati. Ya. Kon niku iso gending ta kon? Lho ya apa bawa kok? Sik, gending apa sih? Lho ya. Kepingin ro. Iya si iku Sekar Sari. Sekar Sari. Heeh. Sik coba kepingin ro aku. Sekar iku kembang, sari iku ngono, termasuk sari. Jadi sari ini kembang. Sari sing wapi. Lho, lah nek trimo parian mau kalah mbek kon tenan. Keluane parian sing Saya tolong Cak Kamal gawekno ngono Sekar Sari. Krungu akon. Sayup-sayup. Sayup-sayup lho rungokno. Enak gak ngene iki? enak ya, Wong. Lho, lah iki nek ditambahi ambek sair rungokno. Oh. Tarungane kok. Ya. Nah ya. Ana luwak lah kok mangan jamu. Lah nek kayu jati gawe dorane pacul. Penon duwe awak luthe. Ojo lemu-lemu. Oh. Mundak-mundak nenek mati. Tanggane gak kuat mikul. Ya, Pak. Nek mati kan sing mikul. Oh, iso kono. Lho, anggen iku tok Jawa Ketunggale apa, Po? Jawa Tunggale? Lho ya, sing kon. Sing maneh? Lho, ya rungokno ya. Iya. Aku jan mbok iso yang tak kenal. Lah nek nang pasar Cak Usman Lapor nek kok apa? tuku ketimun. Lah nek nang Kaliana Tuku apa? kok gawe klambi ijo. Iya, iya. Ayo dileksanakno pendidikan dasar 9 tahun supaya ne anak ora dadi wong sing bodoh. Iso ae bowo iku. Ya, Iso kan iku. aku jan mbok iso yang tak kanane. Tapi yo gak trimo semono. Ji ono maneh. Ece maneh. Lho, luwih bermakna. Sing gawe maneh kok. Iki jenenge syair bermakna. Iya, iya. Temenan. Rungokno sih temen lho ya. Tarungane. Lah nek tuku jahe Cak Usman Gawe apa? padahe kreneng. Lho kok Lah nek njupuk soro kok nang dukure gegep. Iya, iya. Jarene sapa Cak Suwari Cak Usman Joko iku ganteng. Apa? Wong aku weruh mripate riyep. Ayo Bapak.
Ewo. Apa? Kon niku lho iso ae prasaku kon. Jan bu aku iso ngono. Tapi wis entek. Lho eje ana tak kandhani. Cek maneh. Lho eje akeh. Sing gawe maneh. Rungokno sing genah ya. Iya. Tapi sing penting maknane. Oh ngono ya. Lho iya. Iya. Syair bermakna. Iya iya. Goyangno Cak Suwari. Nang Mojokerto lho Dik. Napa? Taretek padangan. Heeh, bener. Lah nek tuku jagung mbok ya diitung dhisik. Ah. Wong dadi Joko Cak Sudi nek bengi seneng begadangan. Amit-amit bareng mlebu kampung dadakno nolong etik. Nah, Iso kon niku. iki ana. Gak wis entek kon niku aja Oh, sombong-sombong. iki ana agoyangno Cak Suwari. Iya, saya coba. Nah. Ya. Iya, nah. Lah nek piringi lho Dik, gawe wadah andhok. Oh, Ana bumbung pitu kok dienggoni kadal. lho lah lapo kadang. Saking kepingine Cak Usman, Iya, iya. bojoku bokonge semok. Amit-amit dadak sarungku digawe nyobal. Entek sairmu. Wis Ana gak sih. iso wis. Eh? Wis gak iso. Lho ya apa? Yo iso tok kok wong bawa kok ngite. Iso. Lho tapi rungokno. Prei gane gamelan. Ya, tak Sik luwih cetha lan luwih jelas. Ngono ya? Kadek gamelan. Waya magrib Cak Usman Lapo kok mangan sate. mangan sate. Ya. Bareng mangan sate kok kari sujene. Terus e. Ya wis kok Lah kok wis. kari sujene kok kon terusno. Aku nu pangan dhewe sujene iku. Oh, gendong kon niku ngono. Lha lah masa kurang bener. Waya magrib Ayam magrib ya. Ndang salato. ndang salato. Mangan sate Terus kari sujene. bener. Terus e. Ya wis kari sujene kon terusno ae no. Pangan ku nek pengen seliliten kon. Oh, gendong ngono cara pinter gawe sair. Oh, utek-utek kugel, Nah, kadual cutel. Terus e. Ya wis cutel kon terusno ae. Iku ya padha mek sairku wae. Apa? Etan kali, lak kulon kali Terus? rungokno. Kate nyabrang, gano uwote. Jegur. Terus? Gano uwote kate gak jegur. Wah, lah kon niru aku kon niku. Oh, satu-satu. Mau duwe maneh jian. Eje ta? Eje. Cacaan? Ireng-ireng, wong ora legi. Terus? Susur. Susure nyaimu kon niku. Wong ku ya sing ana maknane. Dadi iki termasuk syair bermakna. Iki lho rungokno. Sing terakhir iki lho. Apa? Nang Surabaya Cak mampir ke Putran. Tanek tuku bawang putih kok saebor 100 murah. Lah kok murah terus iki lho. Bawang putih ku ngono larang iki saebor 100 lak murah ta. Kok kon niku. Takon terus nak bangkrut. Oh, aku lho luwih apik sairku pisan kas iki lho. Apa? Mangan tahu lalape ganden Terus? bongko. Kon niku. Caos. Lah apa? Masih banyak pekerjaan yang harus kita selesaikan. Iya iya. Ya? Heeh. Sampai ketemu lihat Dina ya. Iya ngono ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya iki wis bener omahe nang ditotok kono lho. Nuwun. Kula nuwun. Loh. Loh.
Monggo mriki mlebet Oh. mriki. Nun sewu, Mbah. Nggih, monggo. Sampeyan mlebet mriki, Nak. Nggih, matur nuwun. Aduh. Ayo nang mlebu. Iya, ayo. Kok- Nun sewu nggih, Mbah. Nggih, Nak. Sawangane cilik omahe tapi kan ongkepe belas sih. Ya apa ya. Nun sewu napa leres jenengan niki sing paring asma Mbah Kadar niku. Nggih, Oh, Kak, ya. nggih kula niki sing darani Yai Kadar, nggih enten sing nyeluk kula Mbah Kadar, nggih kula niki, Nak. Oh, nggih. Lah ndika niku sinten? Kula Sianto. Oh, Nak Sianto. Nggih. Lah sing sestri niku sinten niku? Kula Simae Nuryati nami kula. Oh, Nak Nuryati. Nggih. Lah ndika ngriki niki gadah karep napa lho, Nak? Wis kono ta, sampean ngomong kono lho. Gawakmu tah. Aja kelean. Nggih, Mbah. Kula ngriki kala wau kalih sema kula mumpun kula niati kula kajati. Kula badhe nedhi tulung kalih Mbah Kadar ngriki. Kula niki awon sae lak klebet tiyang sugene sak desa Wonorejo mrika sih. Oh, nggih, Nak. Lah kuwatir kula redine desa kula niki keru kata perampok, kata maling. Kula ngriki wau nedhi tulung kangge mageri griya kula. Oh, ngoten tujuan kula. nedhi pager ngoten ta Nak Sian. Nggih, Mbak. Menawi pager ngoten. Waduh, teng mriki niki kathah nggen-genane pager Nak Sian teng mriki niki. Lho kleresan nek ngoten. Nggih ndika pageri griya kula cek mboten enten maling sing wantun mlebet teng griya kula, Mbak. Waduh, niku perkawis gampil ngoten. Nggih. Lah sakniki kula niki badhe tanglet kalih ndika nggih, Nak. Lah nggih. Teng griya ndika niku tiyang pinten sih Nak Sian? Nggih, petangane tiyang 3 kali pembantu kula. Oh, gadah berat. Nggih. Cinten namine niku? Namine Bawa. Bawa nggih. Nggih. Lah sakniki ngeten mawon. Ndika pitung bawa niku ya napa? Nah, dipetung dos pundi niku, Mbak? Maksude Nggih. bawa niku didamel tumbal ngoten lho Nak Sian. Lah nek perlu nggih. Nggih monggo ta, Mbah. Wis ngono ae lho, wong kadare boro ae lho tulisan Ngono, untuk kadang. Iya wis cenceng-cenceng kebles jeguri pisan lah. Bab dosa neraka ya ayo dipikul wong loro ae lho. Lho nggih Nak, Nggih. ndika sing tanggung ki Nggih. ambak mosok kula wong ndika sing nedhi niku. Nggih, Mbah. Kilo estokaken menawi ngoten. Lah sakniki Nak Sian kali Nak Nuryati. Nggih, dos pundi? Perkawis berah sampean niku nggih Nggih, Mbah. mati uripe kula pasrahaken ndika. Kok ngoten niku tegese dos pundi? Enggak. Reka daya ndika niku ya napa kok lak mboten semerep wong kula teng ngriki ndika sing ten griya niku. Ngoten ta. Lah nggih. Pokoke ngene lho Nur, reka dayane matine Bawa iku ya ayo padha wong loro ya apa ngono lho. Lah terus engken, Mbah. Lah, Nek empun bawa niku pejah dos pundi? Lek pun bawa niku kedadosan pecah Nak Nur nggih. Nggih. Ndika pendem ten ngene ngarep lawang ngarep niku lho Nak Nur. Nggih ten ngajenge lawang griya kula mriku. Lah nggih to. Mosok teng ngene kira kula ngriki. Wis gampang Ya lah. napa? Amre ya apa awak dhewe ku aja sampe konangan karo tangga ngono lho Nur. Iya mosok bodho-bodho sampean. Nggih ndika akal piyambak ngoten. Pancene wong usaha ku ya abot iku ya. Pokoke berhasil lah wis ah. Nggih napa namung niku syarate, Mbah? Mbok menawi enten syarate sanese, monggo. Kula kinten mboten enten Nak Nur. Nggih cekap niku mawon. Pokoke bawa pecah, Nggih. ndika kubur, ndika pendem ing ngarepe lawang ngarep. Oh, nggih. Kula estokaken, Mbah. Nggih, Menawi kalih. namung niku nggih kula mesti eling niki lho. Atur mbahku nak. Waduh. Aduh Nak. Mosok pantes Pun aku. Monggo, repot-repot. Wong Monggo. derek kaleksanan ndika niku pun repot-repot. Kangge Nak. pituas mawon kok, Mbah. Oh ngoten. Benjing-benjing nek pun keleksanan kula tak ngriki malih. Kula mboten meksa ndika lho Nak nggih. Mboten. Niki karep ndika kiambak. Nggih saking kerelaan kula. Monggo, Mbah. Monggo dipun tampi ta, Mbah. Nah niki nggih, niki ndika beto niki. Niki nggih ndika sawuraken terjadi karangan ndika. Nggih niki nggih.
Lah Nek ndugi griya mengke kula sahur-sahuraken. ning karangan. Nggih, kula Mumet estokaken. pokoke niki nggih. Nggih, Mbah. Tepung gelang ngoten ah, Mbah. Nggih. Dalu napa siang? Nggih dalu nek siang kita panggih tiyang ya napa sih sampeyan kok Nggih. nggak tiyang gendeng sampeyan nggih. Ambek Nggih, ngono Mbah. iku nek konangan wong jarine badar, ya Ngono. bengi-bengi tengah wengi ngono lho. Iya. Lah ayo nak nyun pamit. Nggih, matur sembah nuwun lho, Pun Mbah. cekap ta niki. Sampun. Sampun. Nggih. Kula nyuwun pamit nggih, Mbah. Nggih, Mbah, kula kula nyuwun dongaaken. Nggih, monggo-monggo kula. Pangestune saestu lho, Mbah. Nggih pun tah kula dongaaken kasil dika nak.
wis meteng dorong kawinan besok nek lair waduh dadi anak lamdaur. Mulane tadi ojo salah pergaulan. Iwak urang kok kececeran timbang wirang golekno tubyukan. Sopo gelem ditobyo nek? Tobyo ya enak sing tobyo dulur. Aku nek eling kodangane biyong lan bapa ngger anakku sing bagus lan asya ing tembe sira ngancik dewasa gak tansah tak pangku kelawan nata ojo Gemono pesenku uga amalno ojo sampi mbok lale no sifat angkara murka iku wilangono meretobato sing krana lila mula kita kabeh padha ilinga amung sakpira pintere anongso cuma satetes banyu ana segara nek dibanding karo agung ingkang maha kuwasa. Mula ayo nenuwun kelawan memuji sifat sing drengki padha alang golek dalan sing padhang kanggo sangune bali ing tembe sowan nang rasane kang moho suci ayo rek tolong rek lakok-lakokno rek ayo oper pesneleng bragak. Barangkali kena. Ya, bisa nyemek-nyemek kayak gini. Goyang pinggul dulur. Gong maleki tali tambung gong maleko. Wong model arek lanang
gelem nyambut gawe saben dina geger karo bojone iku padha karo ngedono rejekine najan wong wedok semono uga nek wong lanang kerja aja suka ngelomprong wong lanang teko durung ana apa-apa marakno wong lanang gampang kenek penggodha das nek wong judes akeh mungsone das nek ngomong metot lambene iku ngono wong wedok sing iblas tambah tuwek kok tambah bedigas saben sore terus budal amblas bareng apa pur kliru wedah baru putih arek Surabaya yuk nyawiji bangun wah kecil iya waduh gantengnya cek Ya ngene iki po nek gawe conto. Iya, macakmu setil, Lah ya apa? sepatumu putih. Nah marine Wah, mbok semir ta iku. tak ku mlinet. Guyu. Patut dikumlinet, Cek, Cek. Ya disemir lho po kok. Bae dikumlinat. Kok nyambut gawe apa saiki, Cek? Ana PLKB. Hah? PLKB? PLKB. Iya. Waduh, duh. Berarti nek kantor iki ya. Iya. Lah, PLKB kok kata singkatan aja. Iya. Perpanjangan iki apa? Petugas lapangan keluarga berencana. Waduh, duh. Lah termasuk nek kono iku penggaweane dibagi-bagi ya. Lah ya apa? Lah kono bagian apa kono? Ngurusi wong bobot. Lah apa kon? Kono iku nyambut gawe nek kantor tandukun bayi, kono iku dadakno. Lah ya sih kon kok melok sedih wong aku sing nglakoni gak sedih kon kok melok. Ah ya mesti nek ngurusi wong bobot Bu Bidan niku pantes. Dukun bayi niku pantes. Wong kon niku arek lanang. Lah kok iso ngurusi wong bobot iki lho. Lah iku apa? Kepinteranmu macet iku apa? Lho. Zaman saiki zaman wis maju. Aku lak wis ngomong ana PLKB ku bidange dhewe-dhewe. Iya, bagane dhewe-dhewe kok. Iya. Kone temen ngurusi wong bobot. Iya. Saya aku takok saiki. Wong bobot iki pirang macem sih, Cek? Ah, wong bobot ya 3 macem, po. Hah? 3 macem. Kok iso ngarani wong bobot 3 macem iki? Iya. Murak-murik wong bobot sak macem. Wong wedok wetenge gedhe kok bobot, ngerti? 3 macem. Oh, kok iso ngarani 3 macem? Iya. Sing Sing sak macem iku bobotan sing sah. oh, sing sah. Sing 2 macem iku setengah sah. Sing 3 macem iku bobotan gak sah. Takok sing darane bobotan sah iku ya apa ceritane? Sing tegese bobotan sah, arek lanang ambek arek wedok. Iya. Cinta padha cinta. Wong tuane lanang wedok wis setuju, sehingga arek wedok mbobot iku jenenge bobotan sah. Lah sing setengah sah? Sing setengah sah, arek lanang wedok wis padha cintae. Wong tuane gak setuju, arek wedok mbobot iku tegese setengah sah. Lah sing bobotan gak sah iku. Iku jenenge bobotan gotong royong. Kok sik ta, Cek? Wong ana bobotan nek gotong royong iki lho. Iya. Lah artine gotong royong sing ya apa? Angger wong gepuk po. Gendeng kon niku kok. Sing seloro ya kon. Mosok bobotan angger wong nyapluk kon niku. Dadi temen nek ngono ya. Iya. Cek. Aku melok apa, Cek? Melok apa? Ya ngurusi wong bobot iku. Ngurusi yang bobot ya apa? Masa resik kon niku selamat-selamatan yang bobot barang. Selamatan yang bobot barang masa reruh kon. Oh, dadi ana salametane. Mangkane kon menimben niku nek melok aku nyambut gawe ana bidang PLKB iku cek ngerti. Cek, aku takok saiki. Iya, bojoku biyen bobot 6 wulan kok dislameti ku apa sebabe? Iku tingkepan, po.
Tingkepan ya. Iya. Lah bayi lahir congker iku kok dibancaki. Iku jenenge brokoan. Lah terus bayi umur 5 dine kok diselameti sih, Cek? Iku tegese pendak pasaran. Lah bayi umur 36 kok dibancaki. Iku selapan dino. Lah terus bayi umur setahun kok diselameti. Hari ulang tahun. Lah bayi umur 200 tahun kok diselameti. Bayine matek, Po. Kon niku ya apa kon niku gua Iya. Bayine wis mati. umur 70 tahun wis tuyuk-tuyuk sampai 200 tahun. Kon niku ngomong tak kerah kon niku. Lho kontek. Kon niku. Wong ngomong sing apik ngono nek nggone embong. Iya. Lah iku pamane ana wong liwat sangakno kon gegeran, ngerti ya? Ya ngono iku watake kecik ya ngono iku. Topo iku menghina ambek penggawe aku ngono lho, Tet. Penggaweane kecik ngurusi wong bobot. Ya gak perlu menghina wis penggawean. Sing penting nek nyambut gawe sing taat mbek peraturan. Iya. Ngono lho perlu nek kon nek nyambut gawe cek awet gak dilereni ya. Nah, Timbangane kon guyonan nek embong. iya. Nah, nganggur-nganggur golek-golek cewek ta apa em? Golek cewek. Cewek. Iya. Cewek iku apane cuwu sih? Goblok. Cewek iku arek wedok iku lho. Oh, arek wedok cewek. Ngene iki langgarai mangkel ae. Jare dipapak gak dipapak. Wis, salah go blonjo. Wedok. Cek. Iku lho delok nih. Aku ngerasa. Nah, wis saiki diparani. Ya iki panganan. Lah apa kon ngadoh iku? Sing ngados sapa? Ayo po dicedheki po. Wah, Iya. Ngono. Waduh arek iki ayu temen rek iki rek. iya iki arek sing ayu kena ge tombol loro untu ya iki, Po. Arek wedok kok nek tombol loro untu iki nggon ngawur rek kon niku. Ya iku arek wedok sing Lah apa kon iku? Wah, kon iku wis aku ngene. dijeblosno apa nek ngomong? Kudu tak tobi juk arek iki. Wah, Ojo ngono ngawur. Ya ditakoni sing apik lah apa kok tobi yo iki. Delok rambut disasak Cek lho. lho, tumane kemrotok. Kon niku seloro, kon niku gara diceladu arek kon niku. Lah ya disasak rambute. Rambut disasak kadek berintik ngembang bakung ngono lho. Oh, rambut ngembang baku. Iya, lho delok. Wah, alis Cek. Iku jenenge alis nanggal sepisan, Po. Waduh, hidepe Cek. Iku idep ndamar kanginan. Waduh, meripate Cek. Lho mendolo. Tak antem pisan kon niku krungu iki. Ya apa? Iku ngono meripat Bawang Sebungkul goblok. Oh, bawang sebungkul. Iya. Iya. Waduh, tidak nirunge. Mbongkok semending. Iya, waduh, pipine Cek. Iku pipin duren sak juring. Waduh, lambene Cek. Lho jedire. Lho ya. Wah ya opo cek kon niku. Ya apa sih, Det? Jenenge lambe iki yo. Jambe sinigar. Ngono Oh, iku jambe sinigar. Lah, Iya, Po, jambe sinigar. Iya. Nek ndelok potongane Cek. Iya. Iki potongan arek pelajar iki. Arek pelajar. Iya. Iya. Menghargai arek pelajar. Iki kudu disopo nganggo bahasa Indonesia. Oh, iya. Mau kemana, Dek? Adik ini mau kemana? Dan adik ini orang mana? Orang Jawa bilang, monggo dan sarekeo. Orang Madura bilang, nyarandur sanduran, deh. Gerek. Heran. kon niku. Lah apa heran-heran niku. Saking senengnya iki. Wah, Nyimpang. Takon meneng ae. Ketara temen rek kon niku gak arek pendidikan. Kon niku ngerti sih. Wong iku nek wis masih yo sepisane yo kon niku kudu sekolah. Ngono awakmu yo wis sekolah. Mbok sing ngerti masih kon arek Jawa Timur gak ngerti basa iku yo. Sithik akeh kudu dipelajari. Ayo dihargai. Lune kon cek dihargai ngono lho. oh, ngono. Kesopanan itu penting sebab sopan adalah pangkal penghormatan. Pangkal penghormatan. Iya. Iya, ya. Lah masih awak dhewe dudu wong Solo ya, kudu iso tata krama. Ya. Oh, ya. Krama iku macem-macem. Iya. Ana krama sudra, ana krama madya, Iya. ana krama inggil, Ana krama ngrengkel, Ana krama mesti, krama mangun. Pis. krama reja. Wah, niku. Nyimpang, tak contoni. Nuwun sewu, Mbak. Cocok anjene. Badhe ngampil parut. Aduh, kun oh, rek. Tet. Kuntet iki. Lho, kok riwuki ae. Kon niku jare arek pendidikan, Pak. Ya apa kon niku, rek?
Kon niku Bang. Ayo munggul ana. Kone apa sing takok kok? Gak entos iku ngomong Lah gak entos. iya. Oh, ngono kok iso. Kayak aku ngene lho. Lah, Nyuwun sewu, Mbak. lah ngono. Kula badhe ngampil graji. Ya, kok rek. Mamula. Iki arek wedok. Lah iya, Kon tuh mau narik wedok kon sili graji kon niku. maido aku ngono. Setun temen rek kon niku nek gak tau graul. Oh, Apa kok niku? Iku bergaul. Lah ya ngono gak koyo kecik ae. Iki lho, tirun kena digawe contoh. Nuwun sewu ning. Lah ngene lho. Iya. Kula badhe ngampil linggis. Ah, kok niku cek wadah dah. Arek nyimbang. Niku Kono nyisirno to? Semeni kancamu kapok kon. arek betutuk. Kok seneng kok nek dicelatu wong iki. Sini kancane. Lho guyu mringis. Aja begajekan ta. Iya. Ngrungokno ta iki lho sing pinter dhewe iki lho aku iki lho. Waduh. Yun sewu jeng badhe tepangan menapa bareng. Monggo, Mas. Aduh, nggak mati aku. Tak Lapo kok niku? Oh, dak iso. Aku melok girang kok. Iya, saking senengku. Iya. Paring asma sinten, Neng? Kula ta. Nggih. Tepangaken kula Marlia. Lho iya, cocok. Sopo? Rupane ayo tak jenenge Markeso. Wah, lho. Kupingmu nyigra-nyigra. Ya kok sih gak ngrungokno, Tet? Mosok aku kenalmu gak krungun. Si ya Namane sinten, Neng? Nggih, tepangaken nami kula Markeso. Ayo. Ana wong wedok jenenge Markeso iku. Domonge kok. Lha wong sing ado aku emang krungu kon cedhek gak krungu. Lah iya, Tet. Nyimbang. Isin-isino kancane. Asmane sinten, Mbak? Marlia, Mas. Lah, Krungu. Marcuet. lho. Wah, tambah nemen, rek. Kuping tak kerupuk kon niku, Tet. Ya kon sing lawa kon niku. Niku. Ya apa sing adoh cethone kaya ngono kok kon gak krungu kon niku. Mangkane nek duwe penyakit kaya ngono iku, wong tiap-tiap kecamatan dikai rumah sakit. Mbok priksa nang nggone Mas Kesepus. Ngomong apa kok niku? Iku Mas Kesepus. Kliru. Apa? Puskesmas. Lho lah iya, Apa? Mas Kesepus. Lho ya. Ngawur. Pus, Kes. Mas. Mas. Lah iya, Puskesmas. Mas Kesepus. Lho, kon iki. Gak iso aku ngomong puskesmas. Lah iku. Lho keprojot bulian rek.